Dadi oh menika putrane Mbah Kong. Nggih. Lha iya terus anu kok diunjuki gir guys dokir. Mandaran. Menika leres putrane. Nggih. Walah. Ya ngono kuwi kok nyatano. Lha dalah. Niku oh nggih. 12 ke. Lajeng nggih, Budhe. Yo, mbae joget yo. Saking gematine bapake jogete diombeni. Samar nek ngelak. Koyo-koyo. Lah nggih. Tesih saged to, Kong? Wis. Lalah. Pokoke sehat terus ya, Mbah ya. Nggih, amin. Ya. Semoga Mbak Irna. Nggih, sampeyan sok nek sepuh ngene iki lho, Mas. Heeh. Udu. Tahri Can you? Bon kajengi kak enggih kajengi lingguh meleh kakung yo yo niki saking senenge Mbak kakung Erna. Kakung oh mboten saru lha jantenan elok saking senenge Mbak Erna nggih ampunune dadi manten nggih simbae joget karepe is kudu-kudu kudu-kudu apa? Legah malih kakung nggih kalian bauti legah malih urung gelem iki mas kandhani mm-hmm. Kok nek urung wayahe nek wayah kaya ngono aku seneng omah ngwayelan iki yo enek alhamdulillah tak rewangi pati geni pamri Ngantarin gue gimana?